Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Ila hadratin nabil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ila arwahi jami'il awliya wal ulama'il amilin wal qurra'il mukhlisin wa jami'il muallifin wal musannifin wa ila jami'il mufassirin wal ulama wal fuqaha wal usuliyin wa khususan la rohi muallifi hadzal kitab al-imam Jalaluddin al-Mahalli wal imam Jalaluddin as-Suyuti wa nafa'ana Allahu bihima wa bi'ulumihima wa a'ada alaina min barakatihima wa anwarihima wa asrarihima Fiddini wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-Imran ayat 75. Qala Allah Ta'ala wa min ahlil kitabi man in ta'manhu biqintari yu'addihi ilaik wa minhum man in ta'manhu bidinarin la yu'addihi ilaik illa ma dumta alaihi qa'ima dzalika bi annahum qalu laisa alaina fil ummiyina sabil wa yaquluna 'ala Allahil kadhiba wa hum ya'lamun. Wa min ahlil kitabi lan iku setengah sangking golongane ahlul kitab man utawi ana wong intakman lamun mercayakno sapa sira intakman lamun percaya sapa sira hu ing man bikin torin kelawan bondo kang akeh ai bimalin tegese kelawan bondo kathirin kang akeh yu'addi mongko nekaake sapa man hi ing kintor ilaika marang sira. Ahlul kitab itu ya ada yang baik orangnya, ada yang amanah, yang diumpamakan andaikan kamu menitipkan harta yang banyak kepada dia, pasti dia akan menunaikan amanat itu dengan baik. Li amanatihi krono sifat amanaiman ka Abdillah bin Salamin kaya contone Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam itu salah satu ahlul kitab yang amanat, terbukti dia tidak pernah menyembunyikan apa yang ada di dalam kitab-kitab Taurat maupun yang ada dalam kitab Injil yang ia ketahui tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada juga ahlul kitab yang baik, tapi ya sedikit. Auda'a kang nitipake hu ing Abdullah bin Salam sapa rajulun wong lanang alfan ing 1000 alfan ing 1000 wa mi'atai auqiyatin lan 200 auqiyah. Auqiyah niku nggih wadah.
wa mi'atai auqiyatin 200 wadah apane zahaban mase fa'adda mongko aweh sapa Abdullah bin Salam ha ing alfan wa mi'atai auqiyah ilaihi marang rajul. Abdullah bin Salam itu pernah dititipi oleh seorang laki-laki, yaitu 1.200 wadah emas, kemudian dikembalikan, artinya amanahnya luar biasa. Wa minhum lan iku setengah saking ahlul kitab manutawi ana wong intak man lamun percaya sapa sira hu ing man bidinarin kelawan sak dinar layu adi mongko ora nekake sapa man hi ing dinar ilaika marang sira. Ada orang yang kalau dititipi sak dinar saja dia tidak menjalankan amanah itu. Li khiyanati krana cidrone man illama dumta kejaba ing dalem langgeng sapa sira illa madumta kejaba ing dalem langgeng sapa sira alaihi ing atase man langgeng iku ka iman wong kang ngawasi la tufariqu tegese ora misai sapa sira hu ing man famata faraqta monggo ing dalem mangsane misai sapa sira hu ing man angkara mongko ngingkari sapa man hu ing dinar angkara mongko ngingkari sapa man hu ing dinar. Contohnya kaya sapa Ka'ab bin Ashraf, kaya Ka'ab bin Ashraf istauda'a kang nitip hu ing Ka'ab bin Ashraf sapa Quraisyun wong Quraisy siji dinaron ing sak dinar fajahada mongko ngangasi sapa Ka'ab hu ing dinaron. Ini ya menjadi perumpamaan juga bagi kita ya. Ada orang yang kalau diberi amanat sebesar apapun dia menjalankan amanat itu. Tapi ada juga orang yang diberi amanat kecil saja tidak dijalankan. Ya, padahal Kanjeng Nabi dawuh ladina liman la amanata lahu, ladina liman la amanata lahu. Tidaklah seseorang itu dianggap memiliki agama jika orang itu tidak memegang amanat. Wong kok ora duwe sifat amanah padha karo ora duwe agama. Nah, sehingga manusia itu macamnya memang berbeda-beda. Ya, yang dicontohkan di sini kasusnya ahlul kitab. Ada ahlul kitab itu orangnya yang baik, yang amanah. Dititipi berapapun jumlah uang tetap diberkembalikan lagi kepada yang punya karena itu memang titipan. Tapi ada orang yang dititipi cuma 1 dinar saja, la yu'addihi ilaik, dia tidak akan menunaikan amanat itu dengan baik kepadamu. Ini yang menyangkut kita semuanya juga ya.
amanat itu penting untuk dijaga, ya. Kata Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad dalam kitab Risalatul Mu'awanah yang pernah kita baca, ya, bab amanah itu kan. Amanah itu apa? Amanah ya sesuatu yang dipercayakan kepada kita untuk kita menjalankannya, itu namanya amanah. Amanah itu tidak mesti berupa jabatan, tidak mesti berupa pangkat. Wong-wong niku kadang-kadang nganggep wong sing duwe amanah niku sing duwe jabatan. Ya ora kuwi tok. Amanah itu ternyata termasuk diri kita ini juga amanah untuk kita sendiri. Kita diberi jasad, diberi tubuh yang sehat, ini amanah dari Allah untuk apa? Agar tubuh ini digunakan untuk taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita diberi harta, artinya kita disuruh menjalankan kewajiban terkait dengan harta kita. Kita diberi keluarga, kita berarti memiliki tanggung jawab amanat terhadap keluarga kita. Semuanya kita ini punya amanah. Amanah sampean sebagai posisi sebagai anak, maka sampean punya amanah untuk berbakti kepada orang tua. Sampean posisi sebagai guru, ya amanah untuk belajar, untuk mengajar kepada muridnya. Sampean lagi diamanahi jadi murid, ya wajib menjalankan amanah sebagai murid untuk belajar, ya. Nah, jadi persoalan amanat ini persoalan yang sangat penting sekali, sangat penting sekali. Maka salah satu dari tanda kiamat, kata Rasulullah, adalah ketika amanat itu sudah disia-siakan. Idza dhuyyatil amanah fantadhiris sa'ah. Kalau sudah amanat itu disia-siakan, maka tunggulah kiamat. Artinya kiamat sudah dekat. Jabatan dikejar sekuat-kuatnya, setelah itu tidak dijalankan amanatnya. Oke. Orang semakin banyak yang tidak menjalankan amanah, yang terjadi di dunia ini adalah kekacauan. Kekacauan. Polisi amanatnya menegakkan keadilan dan hukum, malah dadi wong sing melanggar hukum, kan dadi kacau itu. Jaksa kudune dadi penuntut bagi terdakwa, saiki akeh jaksa malah yang dituntut. Hakim kudune menghakimi dengan adil, saiki malah akeh hakim sing dodolan hukum, ya oknum hakim. Apa saja, ya. Jadi bupati harusnya menjalankan amanat, membangun wilayah, membangun masyarakat dengan baik. Tapi fakta dan data membuktikan kepala daerah tingkat kabupaten kota itu ternyata menurut datanya KPK 65% itu korupsi. Nah, ini benar dawuh Kanjeng Nabi, kalau amanat sudah disia-siakan, maka itu tanda-tandanya akan segera datang kiamat. Sebab kalau amanat sudah tidak dijalankan, ya kacau. Sing dadi murid wis ora gelem belajar, bocah sekolah
senenge dolan ngemol, bar ngemol terus napa niku tawuran, wah wis rusak kabeh nggih. Jadi penegak hukumnya ya ora bener, sing dadi panutan ya do melu ora bener, wis amanat sudah disia-siakan, niku alamat segera datangnya kiamat. Nah, tentang amanat ini ya penting sekali, ini terkait dengan keimanan kita. Semakin besar iman kita, semakin amanah kita. Bismillahirrahmanirrahim. Zalika utahe mengkono-mengkono ninggal nekake amanat, aitarkul adai tegese ninggal nekake amanat, iku bi annahum krana setemene utawi ahlul kitab iku qalu padha ngucap sapa ahlul kitab, bisa babi qaulihim kelawan sebab ucapane ahlul kitab, laisa alaina fil ummiyina sabilun, laisa ora ana iku alaina tetep ing atase kita fil ummiyina ing dalem nyidrani pira-pira wong bodho, fil ummiyina ing dalem nyidrani pira-pira mengkono wong bodho, ai al arabi tegese ing wong-wong Arab, apa sabilun dosa, ai ismun tegese dosa, listihlalihim krana oleh ngahalalakne ahlul kitab, listihlalihim krana oleh ngalalakne ahlul kitab, zulmaman ing ngani ngaya wong, zulmaman ing ngani ngaya wong, khalafa kang berbeda sapa man, kang berbeda ni sapa man dinahum ing agamane ahlul kitab. Jadi mereka itu punya logika, mengapa kok mereka tidak menunaikan amanat kepada orang-orang yang non ahlul kitab. Mereka punya pendapat cara saiki Allah ngapusi wong kae iki ora dosa. Misale di konteks Indonesia sampean dalam hal muamalah utang karo Cina terus ora nyaur, berarti kan ora amanah. Lah ngopo kok ora nyaur? Alasane ngene, laisa alaina fissiniyin sabilun. Alah ngapusi wong Cina kuwi ora dosa. Lah niku pikiran ngoten niku pikiran sing keliru. Urusan amanah itu kepada siapapun, pada siapapun. Monggo sampean hubungan karo wong misale tidak sesama muslim kepada orang Nasrani, nyeleh apa barang, apa nyeleh duit, apa nyeleh apa wae ora dibalekno, alasane apa? Alah ngapusi wong Kristen kuwi ora dosa. Lah niku itu alasan yang keliru. Ini alasan seperti yang dipakai oleh ahlul kitab. Kenapa mereka tidak menjalankan amanat yang diberikan oleh orang Arab yang muslim saat itu? Karena mereka punya pendapat ngapusi utawa nyidrani wong-wong kafir, wong-wong ummiyin niku, wong-wong Arab niku ora dosa. Lah niku prinsip yang keliru, ya, prinsip yang keliru. Yang namanya amanat itu kepada semua orang harus dijalankan. Wa nasabulan padha bangsaake sapa ahlul kitab hu ing istihlalihim zulmaman khalafatinahum niku wau. Wa nasabulan padha bangsaake sapa ahlul kitab hu ing istihlalihim
zulma man khalafa dinahum niku wau. Ilaihi ta'ala marang Allah ta'ala. Jadi menurut mereka berbuat zalim kepada orang Arab itu boleh-boleh saja karena Allah menghalalkan, sudah menisbatkan pendapatnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Saiki akeh wong nganggep nek pendapate niku padha dianggep karo pendapate dalam tanda petik pendapate Gusti Allah. Mulane akeh wong do meksa-meksa wong liya sing ora padha karo dhewe salah utawa kafir. Niku berarti wis madhaake pendapate dhewe, wis menisbatkan pendapatnya dia kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sing ora padha kafir, pokoknya sing ora padha karo aku kafir, sing ora padha karo aku bid'ah, sing ora padha karo aku syirik. Niku berarti DE sudah menisbatkan omongan atau pendapat mereka itu dianggap sebagai dawuhe Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu malah perbuatan syirik terbesar ya. Jadi perbuatan syirik itu tidak hanya dalam konteks Allah menyembah berhala, tetapi orang yang menganggap bahwa pendapatnya paling benar atau menganggap bahwa ini adalah sebagaimana yang disabdakan oleh Allah ya, dianggap pendapat dia itu pendapat yang sama dengan pendapatnya Allah yang harus diterima oleh setiap orang. Itu juga perbuatan syirik ya. Karena kalau sudah berupa pendapat, berupa apalagi dalam hal soal furu', soal cabang-cabang agama, soal hukum, itu sudah sifatnya relatif jika itu sifatnya adalah ijtihadiyah, kecuali hal-hal yang terkait dengan perkara-perkara yang memang sifatnya usuluddin atau berupa pokok-pokok agama yang memang qat'i. Hati-hati, jangan suka menuduh orang lain syirik, menuduh orang lain bid'ah, lalu seolah-olah dia seolah-olah dia menjadi juru bicaranya Allah, yang lainnya kafir semua, hanya dia yang benar. Itu kemusyrikan yang besar sekali. Wa yaquluna lan padha ngucap sapa ahlul kitab alallahi ing atase Allah al-kadziba ing goroh fi nisbati dzalika kelawan bangsaake mengkono-mengkono istihlalihim ilaihi marang Allah. Wahum utawi ahlul kitab iku ya'lamuna padha weruh sapa ahlul kitab annahum ing setemene ahlul kitab iku kadzibuna pira-pira wong kang goroh. Mereka tahu kalau mereka itu sebenarnya bohong, tapi mereka tetap berbuat kebohongan atas nama Allah. Kadang-kadang orang bohong itu ya bukan karena dia tidak mengerti, justru karena dia mengerti kemudian dia berbuat bohong. Nah, kebohongan itu terstruktur istilahnya. Apalagi zaman sekarang, kebohongan itu bisa diprogram yang namanya hoax ya, yang namanya hoax diprogram agar orang percaya, maka harus menyewa istilahnya buzzer.
menyewa para buzzer untuk mengungkap atau memblow up suatu berita agar orang-orang percaya. Itu mereka tahu bahwa sebenarnya itu adalah bohong belaka, tetapi mereka lakukan karena apa? Karena ada kepentingan politik misalkan. Wah, zaman sekarang udah hati-hati betul ya, kita harus hati-hati. Tidak semua yang ada di TV, tidak semua yang ada di YouTube, tidak semua yang ada di media sosial itu benar beritanya. Belum tentu. Kita perlu ada tabayun. Tabayun dalam hal benar atau salahnya sebuah berita. Sing ora seneng karo Presiden Jokowi yo nyewa buzzer, sing terlalu senang dengan Jokowi untuk menyerang musuh-musuh politiknya yo nganggo buzzer. Pemana saiki wis arep pilihan apa presiden sing ora seneng karo Anies Baswedan ya wis memunculkan kejelekan-kejelekannya Anies Baswedan dengan masif. Sing seneng juga beritane mau api-api tok tentang Anies Baswedan ya nyerang pemerintah sing saiki wis pokoke niku. Padahal mungkin mereka wahum ya'lam, mereka ngerti sesuatu yang baik dari Anies apa tapi tulisannya jelek, sesuatu yang baik tentang Jokowi bagi musuh-musuhnya tapi yang ditulis yang jelek dan seterusnya. Bala man awfa bi'ahdihi wattaqa fa innallaha yuhibbul muttaqin. Bala ya dosa, bala ya dosa. Alaihim iku tetep ing atase alul kitab, fihim ing dalem al ummiyin sabilun utawi dalan. Artinya jangan berpikiran bahwa kalau kamu mempecundangi orang-orang Arab itu terus dianggap enggak dosa. Enggak, tetap dosa. Man utawi sapane wong aufa kang nuhoni sapa man bi'ahdi kelawan janjine man alladzi ahada kang wis janji sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase alladzi au bi'ahdillahi utawa kelawan au bi'ahdillahi utawa kelawan nuhoni janji marang Allah ilaihi nuhoni janjine Allah ilaihi marang alladzi min adail amanati sangking nekani utawa nekake titipan wa ghairihi lan liyane adail amanah. Wattaqalan wedi sapa man Allah ing Allah bitarkil ma'asi kelawan ninggal pira-pira maksiat wa amilalan nglakoni sapa man at-ta'ati ing pira-pira amal ketaatan fa innallaha monggo setemene Allah iku yuhibbu demen sapa Allah al muttaqina ing pira-pira wong sing takwa fihi iku tetep ing dalem lafal al muttaqin wad'u zahiri utawi nyelehake isim zahir maudhi'al muzmari ing dalem panggonane isim dhamir. Jadi
depannya itu menggunakan man aufa bi ahdihi, itu kan menggunakan isim yang tidak zahir, tapi kemudian penutupnya bukan innallaha yuhibbuhum tapi yuhibbul muttaqin. Itu ay yuhibbuhum tegese demen sapa Allah hum ing muttaqin, ya. Bimakna yuthibu kelawan nganggo maknane maringi ganjaran hum ing al muttaqin. Jadi orang menjalankan amanat ternyata menjadi salah satu dari tanda ketakwaan seseorang. Buktinya apa? Man aufa bi ahdihi wattaqa fa innallaha yuhibbul muttaqin. Barang siapa yang menjalankan amanat, janji yang sudah diberikan oleh Allah kepada dia, maka Allah mencintai orang-orang yang bertakwa. Maknanya orang yang menjalankan amanat itu termasuk orang yang bertakwa. Wa nazala lan temurun fil yahudi ing dalem pira-pira wong Yahudi lama badalu ing dalem naklikane ganti sapa al yahud na'tan nabi ing sifate Kanjeng Nabi wa ahidalan janji sapa Allah Gusti Allah ilaihim marang Yahud. Fit Taurat ing dalam kitab Taurat au fi man utawa ing dalam wong khalafa kok napa lam hak hak fiman ing dalam wong halifa kang supoto sapa mong kadiban hale goroh fi da'wan ing dalem ngaku-ngaku suci-wici au fi bai'i silatin utawa ing dalem adol bondo. Apa sing turun innal ladzina yastaruna bi ahdillahi wa aymanihim samanan qalila ulaika la khalaqa lahum bil akhirati al ayah. Fa'ile wa nazala itu adalah dawuh innal ladzina yastarun. Maknane innal ladzina setemene wong akeh yastaruna kang padha amrih ganti sapa alladzina yastabdiluna tegese amrih ganti sapa alladzina kucing yastabdiluna amrih ganti sapa alladzina bi ahdillahi kelawan janjine Allah ilaihim marang alladzina fil imani ing dalem iman bin nabi kelawan nabi wa adail amanat lan kelawan nekane amanat wa aimanihim lan supotone alladzina halafihim tegese supotone alladzina bi kelawan Allah Ta'ala kadzibina hale pira-pira kang goroh oleh njaluk ganti mau samanan ing rega kalilan kang sithik minat dunya saking donya. Ulaika mongko utawi mengkono-mengkono alladzina iku la khalaqa ora ana bagian iku maujud nasibah tegese ora ana bagian iku maujud lahum kedue alladzina fil akhirati ing dalam akhirat wala yukallimu lan oran dawuhi hum ing alladzina sapa Allahu Gusti Allah
ghadban krana bendu alaihi mengatase alladzina wala yang durulan ora ningali asih, maksudnya ningali melihat dengan penglihatan penuh kasih sayang, wala yang durulan ora ningali asih sapa Allah ilaihim marang alladzina yarhamu tegese ora melasi sapa Allahum ing alladzina yaumal kiamat ing dalam dinane kiamat, wala yuzakilan ora bersihake sapa Allahim ing alladzina yutahhiru tegese bersihake sapa Allahum ing alladzina walahum lan niku tetep kedhe alladzina adzabun utawi siksa alimun kang banget nglarakake, muklimun tegese kang nglarakake. Dulu ada orang-orang Yahudi yang suka merubah sifat-sifat nabi, ciri-ciri nabi yang akan datang akhir zaman di dalam kitab Taurat mereka dirubah-rubah. Untuk apa? Untuk mengelabui anak buahnya agar tidak mau percaya kepada nabi akhir zaman. Maka turunlah ayat ini, innalladzina yashtaruna bi ahdillahi wa aimanihim samanan qalila ulaika la khalaqa lahum fil akhirati wala yukallimullah wala yanzuru ilaihim yaumal qiyamah. Masya Allah, niki wong sing padha ninggalno amanat ya, contohnya amanat yaitu amanat yang ada dalam kitab suci. Orang seperti itu dia tidak akan mendapatkan bagian apapun di akhirat. La khalaqa lahum fil akhirah. Tambah lagi wala yukallimuhumullah, Allah tidak akan mengajak bicara kepada dia karena Allah bendu marah besar. Dan ning akhirat niku ora dijak omong kali Gusti Allah betapa susahnya. Karena pada saat itu yang bisa ngomong hanya Allah ya. Mulut manusia pada saat diadili ditutup. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim, sing ngomong tangane, sing ngomong sikile. Lah ngono iku kabeh wong ora iso ngomong, sing iso ngomong, sing iso ngendikan namung Allah. Kok awak dhewe ora dijak omong kali Gusti Allah, betapa susahnya ya. Dan demikian juga Allah tidak akan melihat kita, ora disawang kalau Gusti Allah dengan penglihatan, dengan pandangan kasih sayang. Masya Allah ya, ora didelok karo Gusti Allah ning akhirat kaya apa susahe nggih. Sampeyan ana kunjungan wali kota ngono wae, sampean ngrasa nek sampean rada kenal karo Pak Wali Kota. Ngono Pak Wali Kota niku sampean wis ngedang-ngedeng ning ngarepe ngono. Wali kotane iki ora weruh sampean malah mlengos. Rasane napa? Sakit ya to, rasane gelong apa sih? Pak Wali Kota kok ora gelem ndelokno aku. Iki apa maneh sing ora ningali kita menika Allah Subhanahu wa ta'ala. Kaya apa susahe ning akhirat. Allah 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 Allah. Wa in minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitab litahsabuhu minal kitabi wa ma huwa minal kitab
wa yaquluna huwa min indillah wa ma huwa min indillah wa yaquluna 'ala Allahil kadhiba wa hum ya'lamun. Wa inna minhum lan sak temene iku setengah saking ahlul kitab, ai ahlil kitab tegese setengah saking ahlil kitab, la farikon yakti ono pandan, taifatan tegese ono pandan, Ka'ab bin Al-Ashrafi koyo Pak Ka'ab bin Al-Ashraf, yalwuna kang ngengoake sopo ahlul kitab alsinatahum ing piro-piro lesane ahlul kitab, ngengokake bil kitabi kelawan kitab, artinya ada sebagian ahlul kitab itu yang suka menyerongkan isi kitab menggunakan lesan mereka, ayatifuna tegese napa ngengokake sapa farikon nggih, farikon min ahlil kitab. Ha ing alsinatahum bikiraati kelawan maca alkitab anil munazzali saking kitab kang diturunake, ilama diengokake, ilama marang barang harrafu kang padha ngowahi sapa ahlul kitab utawa farikon hu ing ma min na'tin nabi saking saya sifate nabi wa nahwihi lan sepadane na'tin nabi, litahsabu krana utawa supaya padha nyono sapa farikon hu ing litahsabu supaya nyono sapa farikon hu ing maharrafuhu ay al muharrafi tegese ing al muharrafa tegese ing kitab kang diowahi minal kitabi saking kitab alladzi anzala kang wis nurunake hu ing kitab sapa Allah Gusti Allah, wa ma huwa lan ora ana utawi al muharraf iku minal kitabi setengah saking kitab, wa yaquluna lan padha ngucap sapa farikon wa uta al muharraf iku min indillahi saking ngersane Allah, kitabe wis dipalsu, wis dipidatokno secara keliru, sing A diomong B, sing B diomong C, sing C diomong D, khususnya terkait dengan sifat-sifat Nabi ya. Terus ditambah DE menisbatkan kebohongan mereka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia mengatakan pertama, iki lho kitabmu iki ngomongnya ngene, isine kitab niku Muhammad iku ciri-cirine rasul terakhir iku ora ngono kuwi. Terus dia ngomong, lah iki sing tak omongno kabeh niki wau sing asline berbeda dengan isi dari kitab mereka. Lalu mereka katakan huwa min indillah, iki lho dawuh iki dawuh saking Gusti Allah, kanggo napa niku mantepaken sing dikandani. Padahal Allah menjelaskan wa ma huwa min indillah, ora iku ora saka Gusti Allah. Tambah lagi wa yaquluna
lan padha ngucap sapa fariqon 'alallahi ngatasé Allah al-kadziba ing goroh wahum hale utawi fariqon iku ya'lamuna padha weruh sapa fariqon annahum ing stone te fariqon iku kadzibuna pira-pira wong kang goroh. Wa nazala lan temurun lamma qala ing dalem nalikane dawuh sapa Nasara Najrona wong Nasrani ne kota Najron to tanah Najron. Wong Nasrani Najron ngomong ini, Inna Isa setemene utai Isa iku amaro perintah sapa Isa hum ing Nasara Najron an yattakhidhu ing yen toh ngalap sapa Nasara Najron hu ing Isa robban ing pangeran. Niki padha karo napa niku nek ndelok perdebatan antara pendeta dengan siapa niku wong Islam sing tukang debat niku. Mana coba tunjukkan kitab dari Injilmu yang menunjukkan bahwa Isa itu adalah Tuhan dan Isa memerintahkan agar dia dijadikan sebagai Tuhan. Ada apa enggak? Nah, kalau melihat sejarahnya dari mulai Nasara Najron, orang Nasrani yang ada di tanah Najron, tetangganya Madinah sana, ya, mereka dari dulu mengatakan sing ngongkon ngangkat Isa dadi pangeran niku yo Isa sendiri, ya. Kata mereka inna Isa amarahum ayattakhidhuhu robban. Ngapusi kok sampai kayak ngono Aulamma talaba utawa ing dalem nalikane nyuprih sapa ba'dul muslimina sebagiane wong Islam as-sujuda ing sujud lahu marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa sing temurun maka nali basarin ayyutiyahul kitab wal hukma wan nubuwah, maka ora sayukya yang bagi tegese ora sayukya libasarin kete menungso apa sing ora sayukya an yuktiya yen to paringu ing man sapa Allah Gusti Allah alkitab ing kitab wal hukma lan ing ilmu ay al-fahma tegese ing kefahaman alis syariati ketuwe syariat wan nubuwata lan sifat kenabian sumaya kula mongko nuli ngucap sapa basar sumaya kula mongko ngucap sapa basar linnasi marang menungso kunu ibadan li min dunillah kunu ana sapa sira ibadan ana iku ibadan lu pira-pira kawula li keduwe ingsun kowe dadi kawula marang aku min dunillahi saking liyane Allah. Walakin tetapine yakulu ngucap sapa ya Allah walakin tetapine yakulu ngucap sapa basar kunu ngucap ana sapa sira ana iku robbanina pira-pira bangsa pangeran ulama amilina ulama piro-piro dadi ulama
amilina kang padha nglakoni sapa ulama. Kok nggone sampean mansubun apa mansubina? Mansubina. Nggih ini sing bener mansubina kok. Soalnya mriki wonten robbaniyin kok sing ini mansubun. Ini mansubina. Semuanya mansubina ya. Ulama'a amilina, ulama'a tegese iku pira-pira ulama amilina kang padha nglakoni ilmune mansubina tur iku kang dibangsakake ila rabbi marang pangeran bi ziyadatil alif iklan nambah alife wanu wanunin biziyadati alifin kelan nambah alif wa nunin lan nun tafkhiman krana ngegungake kang banget, tafkhiman krana ngegungake kang banget bima kuntum kelawan sebab perkara kuntum kang ana sapa sira kabeh ana iku ta'lamuna weruh meruhake weruh sapa sira kabeh bitakhfifi diwaca kelawan enteng ta'lamuna wa tasdid lan diwaca kelan tasdid tu'allimuna alkitab ing kitab wa bimalan kelawan perkara kuntum kang ana sira kabeh ana iku tadrusuna padha ndres sira kabeh ai bisa babi dzalika kelawan sebabe mengkono-mengkono tadrusun fa inna faidata mongko sunate faida dzalik fa inna faidata mongko sunate faida dzalik iku anta'lamu yen toh ngerti sapa sira kabeh. Maksudnya ayat ini sebab nuzulnya ada dua pendapat. Ada yang meriwayatkan ayat maka nali basyarin itu turun gara-gara orang Nasrani Najron ngomong sing perintah Isa kon dadekno pangeranku ya Isa dhewe. Nabi Isa merintah nek awak dhewe niki kon dadekno Isa dadi pangeran. Maka turun ayat maka nali basarin ayyutiyahul kitab wal hukma wan nubuwah thumma yaqula linnas kunu ibadalli min dunillah. Tidaklah mungkin atau tidaklah patut untuk seseorang yang telah diberi kitab, diberi kefahaman, diberi sifat kenabian, lalu dia mengatakan kamu jadilah hamba-hambaku bukan hamba-hambanya Allah. Tidak mungkin itu terjadi pada Isa, ngaten nggih. Walakin kunu rabbaniyin ya. Tetapi manusia yang telah diberikan kitab itu mesti ngomongnya itu kunu rabbaniyin bima kuntum ta'lamun wa bima kuntum tadrusun. Jadilah kamu ulama-ulamanya Tuhan. Artinya ulama yang mengamalkan ilmunya, yang dinisbatkan kepada Allah. Karena apa? Karena kamu mengetahui kitabnya Allah, karena kamu mau mempelajari kitabnya Allah, kamu akan jadi robbaniyin, ulama-ulama sing bangsa pangeran. Maksudnya niku ulama sing parek marang Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab nuzul kedua ada yang mengatakan lamma talaba ba'dul muslimin as-sujuda lahu. Ada orang-orang Islam yang saking mencintai Kanjeng Nabi ya, mereka sampai ngomong Kanjeng Nabi angsal mboten kula niki tak sujud marang panjenengan Kanjeng Nabi. Maka turun ayat ini, raintuk Nabi ku ndak
tidak patut seorang nabi yang telah diberi wahyu oleh Allah, diangkat oleh Allah jadi nabi, kok mereka mengatakan kepada umatnya kunu ibadal limin dunillah, misalnya ngomong sembahlah aku, sujudlah kepadaku, tidak sujud kepada Allah, niku tidak mungkin. Wala ya'murukum antattakhidul malaikata wan nabiyina arbaban wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.